ini rapat sudah dimulai. Iya. Ibu-ibu sudah siap. Kiki Jagong kok rapat toh. Balandong ki kok. Ketoke iki saka kono wis ku manggon ning kono wae. Wis direncanakan. Iya. Iki VIP lho termasuk ya. Paling cerak karo Wiyoga karo penyanyi. Walah lah ya ibumu wis ngendika iki termasuk VIP ngono kuwi. Apa? VIP. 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 V I P. P. VIP. VIP. Ada jadi bundel. Sakit-sakit nggih Bu nggih. Monggo pun rapi. Nyuwun pirsa saking pundi menika? Wates, Kulon Progo. Iyalah, wates kampung. Alah. Wates galengan. Wates Kulon Progo. Wates galengan. Wates parang tritis lho, Deh. Tritis. Ora parang tritis, tritis. Tritis. Heeh, tepung tritis ngono lho. Mangga jenengan. Ya kono sing nyanyi aku jogat, joget. Tapi ya tak kira ngadegi arep melu nyanyi. Ibu ki remen nek aku joget. Oh ngono. Alah ya. Jadi sing nyanyi kula jenengan sing joget. Ya. Gledang gawe teko.
Reneo to. Ibu-ibu ki tak kira mempeng nyambut gawe. Lah, Terus Wedangan. yo nyambi kok yo. Aku nganti wis ngalem. Wah, ibu-ibu ki nyambut gawe buntel-buntel. jebulane Terangane. Gue es teh barang kene iki ono. Lah tekno bajekno ora tekan gene dhewe sae, Mbah. Halo, Weh. Bu. Ya ampun. Semangat ya. Halo. Pokoknya semangat. Tak kira sing kene mau malah do kerokan. Nek zaman dhisik petan ngene iki petan. Dides to, dides. Heeh. Walah. didis yo nek dhewe. Golek tume kuwi lho. Golek tume. Tumo. Tume ki bahasa Jawa. Lah nek basa ki Nek Jakarta tume. Kok iso? Kok iso? Jakarta. Nek Nggih, tume ya Pak, tume. sedeng makarya nggih budhe-budhe nggih. Keng wonten mriki. Matur nuwun rawuhipun sedaya kemawon. Bayo Mbak Rara. Tamune wonten senenggah wonten ngandhap, wonten nginggil mboten benten-bentenaken. Menika saking pidalemipun piyambak-piyambak. Nek ngomong ki sing genah to ya. Aku nek ngarani Dicethake ngendi? sisan ngono lho. Nek ngarani malah salah kok. Ya ora. Mbah Landung, Apa? sing dhuwur kene jek sela ya, Mbah. Kan tingkat 1 2 gek 3 jek sela kene. Iku saka dekorasi ki yo. Ya amblong no. Oh, lah tak kira iso dinggoni. Jemblong yo ngawer. Ngawur. Ngawur. Ayo. Yo. meneh. Joget meneh ya. Nari-nari meneh ya. Iya no aku kok. Kledang kledang kae teko. Solole. Buka sithik ja solole. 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 Aja kur maido aku. Piye? Pak Sarono ki wowe ra tenang lho. Lah? Lah le among tamu tur ngendi-endi. Kok Aku anteng kene wae lho ning kene lho. Sing Anteng. dipirsani Pak Sarono niki lho le joget. menantunya sah ki Pak nggih. Pun Sah. Ya ampun mantane Wah. menik-menik ya Mas. Lah iya jeneng wong Ayune. kebedan kebedanan apa? Keperawatan. Keperawatan. Aku yo elek-elek perawatan. Keperawatan aja karo keperawanan kok. Aku yo perawatan. Heeh. Apa? Bonse aku. Kok iso iki lho? Iso wae motong bonse ora Iki iso. lho ajeng diwersani Pak Sarono jenengan Pak Sarono. joget ten riki aja Derek mlayu-mlayu. bingah Malah mayeng-mayeng. hajatipun Purwo Madya Wusana rahayu lancar Amin, mboten wonten alangan napa-napa. Amin.
Nggih. Niki sik Ya. putri nomor pinten, Pak? 1. Oh nomor, oh mak, ini kok beda? Maksudnya gede kene. Gede kono Nah, mang. ayo. Ayo. Walah. Sepira? Nomor 1, Wah. nomor 2. Nonom doroji Yo.